ndadekake lah iso ngalahke munyuk aku. Munyuk kalah karo Kilik. Kowe nek nggo golek dhuwit nunggangi Kilik. Jenenge ledek munyuk. Ayo mlene Anoman. Ora kaya bocah cilik. Mungsumu aku. Kalah kowe tetepan. Musaku. Au. Tetep kalah. Cinung maya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyuk layaping aluyuk pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati Datan kawusa manjing wonten Gumpit Sanggar Saruk. Nelaganto Kecapa Rekana Patih Harya sing ing awis sangganing para sata Kurawa pating bleber pating Carta Mina katemping Jala. Tandya Bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambah ongge surukatitit merut layut sagung praratu sang satama sang kapilayu Mandhap saking pertapan kembang sore kula ingkang putra Dursasana Cemadung Dawula. Pamanedyan putrapun Surtayu Cemadung Dawu, paman putrapun Kartomarma Cemadung Dawu. Lah, Bat. Ya ora apa, Bat, iki putrapun Durmagati Cemadung Dawu penjajur paman Halya Cengkudi.
Birsasana Sertayu Kartomarma Durmagati Citraksi kirke cantrike Sabdawala tegese ora kelakon mboyong marang Begawan Sabdawala kang mangkono bakal dadi dukane anak Prabu Ngastina. Wah, ladal. Bandita gunung nangnung. Bandita saka gunung. Piye kok meneng? Sampeyan ra omong mau-mau. Wah, tiwas kene bengok-bengok. Piye? Nggo wangsul. Lho. Kok bali piye? Mau ora kaya-kaya lemu matur kok saiki bali. Kudu ndok rangket. Yen kowe iso ngrangket santri ing Sabdawala, kowe iso mboyong marang Begawan Sabdawala. Ning yen ora iso, ya wis awak dhewe bali nglenthung ora bakal entuk gawe Dursasana. Wolah. Nek wau kula pikir cantrik-cantrik ini wong Karang Pradesan wong mriku mawon. Nek gandeng sampeyan paring dawuh, cantrike Anoman ali Antasena. Alon-alon man. Alon-alon piye? Dipetung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Mergo Anoman Antasena niku wong ampuh-ampuh wong digdaya. Lah rak tenan to, aku wis ngerti kok. Ora kaya sumbarmu nalika ngarep bar saiki wis ngerti cantrik Sabdawala Anoman karo Antasena kanjur katon pucet cahyamu raimu kok kanjur alum kaya ngono. Sapa sing wani? Sapa sing wani karo Antasena? Sapa sing wani karo Anoman niku satriya pengpengan kabeh. Anoman niku arep kethek niku gembong mangleawan. Tau tate dadi senopati ning Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Neming kula musuh Anoman mulih iso mlebu ICU man. Rasaku kan gunem tanpa guna wis to. Kowe menang Watana aja maju mbaka siji maju bareng mara. Anoman dikeroyok Antasena dikeroyok ora jeneng mukal yen to kabeh bakal kalah. Ora bakal kelakon ning antase wong 100 kok kalah karo wong loro. Maju bareng aja maju mbaka ijen. Oh nggih. Panggatipun para putra pinjang menapa ora ketang sambunga Baracara lintang mangkata dina iki. Surtayu budal nggih ngestaken dawuh. Kartomarma budal nggih ngestaken dawuh. Citraksi budal. Apa? Niki sandawa. Nun nggih ngestaken dawuh. Nun niki sandawa. Ya. Durmagati budal. Nun jauh man kula izin. Lah ngapa? Kula kok kaya ajeng macuk angin nggih, Mas. Masuk angin kok ketara ki cara ngendi? Awake gleges-gleges. Ilung mampet. Mlipat nggo nyawang napa-napa teng klebyul, Man. Nek weruh dhuwit cetha. Kuwi ora masuk angin. Yen tok niati arep mundur mangkat aja kaya bocah cilik. Nggih, ayo ora ketang gliyak-gliyak le. Kepapak kepranggul mungguh ngayuda
Kepapak bawaca bentar bawat nyobentar Kepapak nyomungging ngaloka ora pangling surtayi Anoman dasar Puranyata dampyak lakuning Parasata Kurawa bener ngendikaning Begawan Sabdawala yen to Begawan Durna ora bakal wani delangap-delangap ucape kemewat kaya ngregem jimat kaya wani ndilat wesi abang ana ngersaning Sang Begawan Sabdawala cetha yen to nggawa Parasata Kurawa ayo seminggir pertapan Kembang Suri bakal tak bumi angus kowe iso tekan pertapan Kembang Suri lamun iso nyempal ku andane Anoman piye iso nyempal ku andane Anoman babu mbok anggep mbok sepelekke Surtayi ayo majur jangkah tak untapake marang kayiwanganing Bathara Yamadipati lena pangindamu tak nggo gatheng sirahmu kowe Surtayi Cocok betul jebol dadamu harap.
setan. Ayo balik iki. Iblis lanang ketek tuwa ora mutar-mutar. Padake lah iso ngalahke munyuk aku. Munyuk kalah karo kilik. Kowe nek nggo golek dhuwit nunggangi kilik. Jenenge ledek munyuk. Ayo mlene Anoman. Kaya kaya bocah cilik. Mungsumu aku. Kalah kowe tetepan. Musaku. Au. Tetap kalah. Ora tak gantung kirike. Wis malik onto Cina to? Wis. Tak kira Iji Anoman awake beda. Si Anoman yen diwulu aku ora kok. Kok cukul kok? Ora. Ya anane ngene iki. Ngopo Pak Dik? Kembang cole tak obong. Lho, kok njur awur-awuran. Kembang sore iki eneng sing duwe. Ya ki Begawan Sabdawala, ora sak penake dhewe tak obong. Nek arep ngobong karo kembang sore aku ora trima. Sebabe aku cantrik kembang sore. Kena kowe ngobong kembang sore. Ngalahno Antasena. Kudu ngalahke kowe? Ya wis lah sida. Piye to iki kok ora sida iki piye? Pakde iki satriya lho. Pakde iki satriyaning praja, satriyaning praja Ngastina. Nek nganti maju ketemu karo mungsuh ora sida gelut ki nek cara aku isin. Ayo kurang yo. Aku kalah karo kowe. Lho aja kalah sik. Kalah aku. Yakin ngaku kalah. Ora isin wong kowe. Isin ngopo? Delok wong semene kok nganti ngaku kalah. Ora wirang. Lah. Ora isin. Lah. Icin dienggo melem ilang. Apa? Icin dienggo melem ilang. Anggele mlipate melem icin iki lah bakal ana. Ya saora-orane gelut yo. Saubengan ro hubungan. Aku lan dicangu. Gelut ra sanggo sangu nggo kekendelan. Oke. Nek ora celu-celu lho ngantem. Yo. Soale kok antemamu bantel, pan aku tak antem pisan modal tenan aku. Yo. Lah celu-celu. Yo. Ngerti aku Pak Demu. Yo. Yo. Udus kowe. Ora nggo gamelan. Lah cah do kecel ketoke. Oh iya. Ngene iki wucu. Awas.
Nanti iki? Ning kene. Ora entuk nyilem. Oh iya. Ora entuk ambles bumi, ora ambles bumi aku lek ngantem. Oh iya, iya. Awas. Hop. Lho kok banter? Oh coli-coli lali ya. Coli kebacut. Ola niba kowe. Akarepmu? Niba. Oh iya. Nah, men ketok aku lodo menangan. Oh iya. Jandak cilai set jegloke lemah. Iya, gajah laine. Ngopo, Dik? Janggutmu atos banget ya. Sikilku kalah nganten. Mundur. Ah, yo. Ya. Cemono. Ya. Lah entuk bantel-bantel lho. Iya. Mesak karo Pakde soalé nek banter ndak kowe nganti lara. Heeh. Cemono wis cukup. Ya. Kebantelan ya. Nggon cangkem iki mau. Iya. Edan. Ora lunga. Aku men kaya kowe. Ayo nek iso endo ya Asem ya. Ya sing do nguyuh-nguyuh sik ora apa-apa iki jek suwe. Ora Mati dinengku, mati kowe. Aduh suwet. Nggo gaman. Ya. Tenanan ora? Ola. Oh iya. Waduh. Cak entuke iki lho nyilih bakul degane. Oh iya. Aku nggawa ora? Cak kalemu. Ya menimbang nggawa ya. Ya. Asem iki. Linggis. Ayo sak anane. Ola bantel-bantel lho. Olah. Wah, lame iki. Heeh. Sik. Hop. Wis kalah kok hubub. Aku cek ndek gamane. Oh iya. Cukup. Aming graji kok. Wah. Kiai Celkel. Apa? Kiai Celkel. Celkel ki? Celkel. Ngegraji gluk. Oh. Circle. Celkel. Udus. Anjukane. Ya juga. Apa kuwi? Cetok. Ya. Anjukane. Lho. Apa kuwi candal? Sandal kok nggo pusaka. Iki lentuk nang candalan. Mawa cahya. Waduh. Masaku kok entek-entekke tenaga. Dir. Kok bathuke kok abang. Kok ndur biru, kok njur menjoto. Mundur le. Liyane men tumandang karya. Lho. Onto ceno ngapusi man. Ngapusi apa? Jalane alon-alon bantul nutuk ndas kula. Nganggo linggis. Mun manggaken. Ya, Cultayu kalah mundur. ngerti aku. Kalto Malmo kalah mundur. Ngerti. Dulmo ganti kalah Mundur. mundur. Sapa sing arep maju? Ora cengenge sama. Ora sapenake dhewe sampean geguyu kali kula. Arep maju po? Ngomong suwe. Anoman kalih karo Antasena. Anoman Antasena. Nenek Kartomarma Surtayu dudur-dudurma ganti do mundur ning Citraksi aja digawe enteng. Arep maju. Kukulatus mila ajare tenan.
Dicitraksi Antasena pancen kepara nyata. Melayu banter banget goleki cantrike Sabdawala. Aku cantrike Sabdawala. Kowe cantrike Sabdawala? Dasar para nyata. Mama. Mati jeneng aku Edan. Pantemamu ora sepiro wae. Piye? Pantemamu ora sepiro. Ora kelakon tinjungake aja dutang Raden Arya Cidak. Gosek. Berhenti. Maju perang biasane kanca-kancamu iki do kalah. Mundur kowe brangkang kok kowe joget. Wong niki nek arep entuk kanugrahan ora kaya wong. Antasena tak antem. Rapopo kula diantem bales Antasena bres. Candak sirah kula duncake mburi, Mas. Kowe eling ora? Eling. Oh. Terus tiba teng ngarepe asu Anoman. Blus diantem Anoman kula. Bres. Candak sirah kula duncake mburi, brubut. Oh. Kula kita nek tiba teng ngarepe Sarimi. Sabdawala. Jujur bulan ini boteng ngarepe wong wedok lemu banget. Oh. Teteng gendodo ana tulisane Sunyahni. Oh iya. Sesajake kaget wonge. Oh. Tiba blek. Langsung kula diantemi bres. Nganti tenger-tenger nika. Bareng kula megap-megap candak sirah kula terus diseseli niku maslub ngoten. Wawaune ajeng kula lepeh. Oh. Wawaune ajeng kula lepeh. Ning kok kula sret kok seger. Terus kula entekke man. Oh. Sesajake nganti kentekan napas. Sesuk kudune sing kewaregen kula sing semaput kula kok malah mriko sing kemaput. Mbok menawa kempes. Mbok menawa. Ah, seger. Gabres kuwi lho. Napa nggih? Kukuning apa putih? Putih. Seger. Temonjo tenan, Man. Hah, ajeng ngicipi napa? Ora. Wong tuwa kok aneh-aneh. Weh, arep adi kaya ngapa niku? Tuwa kae nek disediani kaya ngono ya tetep gliyak-gliyak. Isih apa? Isih sing siji. Oh. Nek dinikmati ya dimendinake mboten apa-apa. Dur, Nun. Kowe arep maju apa ora, Le? Nun, kowe arep maju apa ora? Mboten ajeng-majeng. Pun kajenge mboten napa-napa. Ora isin Musa Anoman Antasena. Wah, isin lara ya cilaka. Mbok isin pun mboten isin ra apa-apa ning ora usah maju, ora usah babak bunyak awake. Pun kajengipun Kakang Duna pripun? Mangsa mikir Depate. Sabdawala kuat nampani Kyai Cundamane. Oh, kula meguru karo Sabdawala.
panos maning jajaran sekretaning bawana iblis lan ati Sabdawala. Kowe iso ngobrol sangaring para sata Kurawa. Aja girang-girang kemuya apa sing katon. Pusaka kadewatan Kyai Cundha Malik ora minggat jojo jajamu ora tekaning pacul jebut. Wis ngawuningani saking katebian. Nanging Sang Begawan Sabdawala mulat Sang Begawan Durna ngliga Kyai Cundha Manik arsa den tamakaken dadaning Sang Begawan Sabdawala sigra semedi amuja jaya kawijayan. Begawan Durna miwah sangya para Satakura katempuh ing angin gedhe dawah wonten negari Ngastina. Anoman malumpat sampun prapteng witing Nagasari mulat mangandhap katingal mulat mangandhap katringal wanudya yukura ageng menawi boten saking pambiyantu paduka menemban tartemtu pertapan kembang sore menika lebur tumpur tanpa dadi. Krana kula ngertos dhateng kekiyatanipun Kyai Cundha Manik. Begawan Durna sing sajake wis kelangan akal nggone bakal mboyong Begawan Sabdawala. Man wonten timbalan. Wiwit tekaning wong Astina iki tak kira saka pangrasaku bakal saya akeh panggoda pangrencanane sing bakal tumanduk marang pertapan kembang sore lho iki. Lajeng parang paduka kados pundi? Jaga-jaga samapta ing gati sawiga ing diri. Aja nangking maraja saka sela-selaning garu ya Anoman lho iki ngestakaken dawuh. Aku tak semedi supaya gancarake sarta ngrancakake ngono bakal paring ilmu marang para cantrik lho iki. Nah itu lho mangkaten kula namung sumangga dhek kersa paduka penemban. Karo Raden Antasena jaganen pertapan kembang sore niki ngestakaken dawuh nyuwun pangestu penemban sing ati-ati aku tak manembah ana ngersane Hyang Mahana Anoman niki ngestakaken dawuh penemban.
driya Hirwang Candra katawengan Somo ing jas katuritan limut kabiyataning ojit Ramrmendri ya ma nawo kakawong bang biseso Sode selikur dina tobat ora kaya sagedagan iki anakku nggih Ratmajanku wong bagus wong gagah kala ana dawuh mapa biyung pendak-pendak pun ibu rada mingset saka ing palenggahan si Ratmajaku ora nate keri tansah nyaketi marang papan pelengganing pun ibu nggih sejatine ana apa to Bathara Kala mara gage matur marang ibumu aku yen to pancen kowe darbe panjaluk ngopo yen to pancen kowe darbe pamutah ngopo Bathara Kala ladala bojreng iblis lanat padha jek-jekan biyung Bathara Kala piye rumangsa getun getuwung nggonku urip ana ing alam padhang nadyan tinitahake dening kaki guru minangka dadi sudarmaku lan biyung durga ing minangka dadi ibuku nanging saknyatane uripku tanpa beda kaya wong papariman Ngulandara Bathara Kala biyung durga piye aja sambat kaya ngono ternyatane nadyan to dikaya ngapa sira iki minangka dadi ganeping Jawata ya tak akoni yen to aku iki dadi ganeping dewa nanging uripku ora kaya dewa-dewa ingkang mapan ana ing kayiwangan uripku ora kaya dewa-dewa ingkang tansah saged kelani Wang Pikulun Bathara Manikmaya apa to sababe dene aku matur ingkang kaya mengkono mbok menawa biyung dirga wae wis prisa wiwit aku munggah ana ing dedaratan saka dasaring samudra dumadi saka kama kurup kama salah kama keluputaning kaki Manikmaya dumuli aku munggah ana ing kayiwangan njaluk diakoni yen to aku kuwi dadi anake Bathara Guru nanging jebul nggonku dadi putraning Sang Hyang Jagat Girinata ora kaya ingkang gumana musik ana ing pengangen-angenku dadi putra dewa lha kok jebul malah kasangsaya uripku lire piye dene sira matur ingkang kaya mengkono wiwit biyen tekan saiki jinadhang aku entuk cadhong pangan ya kuwi panganku ora ya kejaba mung bocah Sukerta tegese bocah Sukerta mau pirang-pirang wernane nganti wis natuh tadi kandhakake dening kaki guru nanging enggo seprene aku durung tau ngrasakake kaya ngapa segering wong Sukerta daginge lan kaya ngapa seger gethihe wong Sukerta biyung
dina iki rasa pangrasaku nggone nandhang luwe wis ora isa dipambengi meneh. Aku kudu mangan daging menungsa. Aku kudu ngombe getih menungsa Sukerta. Mula dina iki dina samengko aku pilihna sapa ing bakal dadi cadhong panganing Bathara Kala. Yen to dina iki ora entuk cadhong pangan, ora dalah. Trima kukut jagating Bathara Kala tak balekake pangkat kadewatan marang panguwasaning Wang Pikulun Bathara Manikmaya Biyung. Tobat. Aja kesusu yo ngger dipetung nganggo nalar sing ganep. Mergo ingkang bakal mbok jangka mau temene Ibu wis ngerti. Sira kepengin nedha wujuding titah menungsa wonten ingkang bakal sira dadi cadhong panganmu ya kuwi ora yo kejaba mung Pandhawa. Ternyatane Pandhawa kuwi dipetung dadi bocah Sukerta. Nanging sabar dhisik yo ngger sabar. Aja kok gawe patining para Pandhawa nadyan gawe cintrakaning para Pandhawa kuwi angel, Bathara Kala angel. Sira kula wis ngawuningani dhewe. Bola-bali pun Ibu gawe karti sampeka, gawe rekadaya supaya Pandhawa cilik loro gedhe tenganing pati nanging tansah gagar wigar tenantuk karya. Iya. Mula dina samengko disabarke dhisik ya Bathara Kala. Ora dalah yen kudu sabar banjur kudu pirang taun meneh nggonku ngenteni lelakon iki. Mula Kang Sangga kuwi Biyung, upama aku ora kelakon mangan daginge wong Sukerta, ya ki para Pandhawa golekna kira-kira sapa ingkang pantes minangka dadi cadhong panganing Bathara Kala. Kowe tak kandhani ya kula, Biyung Durga piye? Setemene mateni para Pandhawa kuwi ora angel. Yen to ibu lan sira kula bisa nyingkirake marang para Panakawan. Iya, pancen mengkono. Nanging nadyan mung wujuding Panakawane wedene uga ora kena disangga enteng ternyatane luput senjata tawa tegese ora isa dikrenah cintrakane sarta patine. Jalaran Panakawan Nala Gareng Petra Bagong Semar kuwi tansah nyawiji dadi siji minangka dadi kekuatan sing ora bisa dikalahke dening apa wae. Monggo dina samengko iki setemene Panakawan nedeng Gotang Bathara Kala. Gotang sababe apa? Sabab ora ana siji ingkang mapan ning Karang Kadempel ingkang siji dina samengko madeg Brahmana ana ing pertapan Kembang Sore para Begawan Sabdawala. Ing satemene ora kejaba mung Petruk kantong bolong nggone madeg pendhita. Mula Bathara Kala yen kowe bakal mateni marang para Pandhawa kudu iso mateni marang Panakawan dhisik. Iki ana kalodhangan Petruk ora ditunggoni karo kadang-kadange, ora ditunggoni karo wong tuane. Mapan ana ing Kembang Sore madeg Brahmana. Yen sira bisa mateni Petruk, tak kira gampang mateni Panakawan liyane. Satemah uga gampang mateni para Pandhawa Bathara Kala. Ing Putra Pandhawa tata gati Wisraya Hendriaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana. Oh, latala. Apa pancen bener mengkono? Iya. Setemenipun Ibu ora Pak, ora wani narbuka wewadi iki nanging gandeng adreng panjaluke anakku lanang ndak tresnane Bathara Kala mula monipun dhisik marang panguwasaning Gusti mbuka marang wewadining Begawan Sabda ing mapan ning pertapan Kembang Sore. Oh, latala. Yen ngono Petruk nggone mapan dadi pendhita ning pertapan Kembang Sore ora ditunggu dening bapakne lan ora ditunggu dening kadang-kadange. Mung ijen tanpa ruwang Bathara Kala. Oh, la iki dadi pancatan. Nggonku bisa mateni salah sawijining Panakawan. Yen Petruk tekaning pati mateni Semar Gareng lan Bagong ora bakal kangelan. Luwih-luwih mateni para Pandhawa yen Pandhawa wis suwal saka Semar sak anak-anake ngibarate kaya dene angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Mengono ngger, lelan ana dina samangka aku tak budal mapan ning pertapan Kembang Sore. Tak cidrane sugenge Begawan Sabdawala. Supaya mengko bisa tekaning pati lan aku iso ngrasakake kaya ngapa seger getihe Begawan Sabdawala. Lan bisa ngrasakake kaya ngapa enaking daginging Begawan Sabdawala.
Ana Bathara Kala. Ya, mula kang sangka kuwi aku njaluk pamit biyo. Pamestu ingkang dak suwun ora bakal tak tegakake nggih. Pun ibu bakal tuntas sak laku jantramu anakku Bathara Kala. Iya, ibu biyo ngaturake panuwun tanpa pepindhan. Budale Prawadya Bala. Nggih. Mengko mundhak dadi kawigatening para kawula para titah menungsa. Nggih. Reksanen wae dandang mangure ya Jaramaya non ngestaken dawuh. Aku bakal budal mlapat laku ning anakku Bathara Kala. Adoh bakal tak ceraki, cerak bakal tak doi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka Pandya Petari. Pamujimu tak jaluk muga-muga kelakon penjanganing mawanganmu Bathara Kala ya Jaramaya. Nggih, mboten langkung ngestaken dawuh Paduka Pandya Petari. Kakangro sesumbar lindhu bumi kuncingku maludha kuntur katok lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara ora ana babar pisan jebul entuk dalan saka pengendikaning Biyung Durga ingkang bakal menehi pangan kalawan aku. Oh ladala selak luwe rasaning wetengku ora kisenan apa-apa. Birang-birang taun suwene hak jujuke pertapan Kembang Sore. Begawan Sabdawala ora ngerti laku ning Bathara Kala. Tak krek janggamu tugel tel gulumu. Sesep-sesep getihmu ya.